menapa ta mirah ingsun prekaten was podong mijil tuku dahat tanpa karya sengkang rinemekan Gusti iki dadi ana pedhut ngumbuleng kok mung mandhek ana ing papan iki piye nanging katon kaya jroning pedhut iki ana cahya kang sumunar mulaku banjur mlorot saka ndirgantara ya pedhut iki ingkang kaya ngawe-awe aku batobat obat wong liwat awakku lara kabeh iki opo iki nyokoti wiwit wingi ora wis-wis lele pak mangan aku ewa mentak le mangan ning mburi omah iki cah iki enak ayo dikethok iki lele Lydia pangan aku iwak pelok iki dikethok wae mau kaya nek beneke wong liwat papan kene obat lamat-lamat keprungu ana swara saka jroning pedhut iki batobat penyan sinten kowe ngaku sapa inji menawi dangu kalian kula Arimbi inggih kula ras saking Pringgondani penyan sinten aku Bratasena lumpuh kaya ngene merga ora weruh sangkaning piye ketaman pedhut mawa wisa kaya ngene iki aku yen ora entuk pitulungan mati ana kene Obat Raden Kunti Wangkara ingken ler manguswa kang layon danyo ilang memanise watananira layu gumeku cemrah maratani Raden babar pisan boten nginten bilih padu kenging kula upaya sak mangke malah katemanan ndang kados mengkaten Raden Aduh kula waluyaken nggih Raden Apa kowe bisa? Aimbi saged Raden. Yen bisa kakek aku tulungono. Atupat Raden, kula aturi ngrencang-rencangi badhe kula udhakaken sedaya kesakitan kula kangge mitulungi Paduka Raden.
Kadang wulan kekencaran padang ing purnama sidi Bang samar pamoring suksema wis meh rina bang wetan sumam urat sumilak akasa kabyat sang iwang surya mangramyang munggengan cala amadangi jagat raya cahyanira jenar esmu nyawos kagatenjang lumrakum mara mangraras pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsa patika Kanjeng Ratu Cimat. Iya Arimbi kuwi atmajaning sawarga seswane Prabu Pandhu kala trembuk ing pringgondani ya tak tampa pangestuku tampan ana bantu-bantu kapundi Cimat paripe Kanjeng Ibu sinubaging kamulyan aku sumurup Kunti dene anakmu Bratasena kang Dengkatriwandan ingkang nyambung nyawane ora ana liya ya si Arimbi saka kaparinging dat kang murwing dat tinulungan dening Arimbi iki Betubat muni nggih kula namung sakdermine ndakaken jejiban kula wah kakek Abiyasa lan Babu Kunti
kaya ngene rasane wong kang wis nampa kabecikaning liyan tumrap anak lanang Bratasena lan uga putumu iki Mbah Abiyasa. Ora ana dalan liya kejaba aku mung kudu manunggalan tetunggalan kelawan Narimbi. Sikra kang pala tuninga rang campo samyong dali ler tadit wileting goto dayang gong mangun sang niti sigra sedakep risang ayu Dewi Kunthi ya Kanjeng Ratu Jimat labet pus ana ature kang putra sang Bratasena ingkang mangkono tanggap Kanjeng Ratu Kunthi mring lagak lagon miwas laganira ingkang putra panenggak Pandhawa yang Haryasena. Eling-eling tilas seswani Begawan Druwasa ingkang mumpuni agal miwah lembat matek mantra wikrama mijil daya pangaribawa saka sarirane Dewi Kunthi sinurung dening Begawan Abiyasa hanempa sang raseksi hidimbi sirna wujute sulistya ing marni tanpa timbang. Jajah desa pilang kori kalanan sane pariwi sapa rahim alam nusantara ekane dilung alas lan gunung sampun pepak sinaruja kados mekaten. Karek mangan-mangan iki kok. Iya. Wis. Mangan. Ya was. Kaya nggek ning kono kae lho. Ning endi? Ben tau kelales. Sing ngetutke sapa? Iki pokoke anggere ditutke penggenter sitok kae kuwi mesti anu nasibe iki mesti ora muju sing ndi to kae lho sing kae ha iya ditutke wong kae kok wong sak pendopo kok kaliren kabeh kok ya kae wah kuwi do omong apa iki Harimbi kuwi ndekku. Lha iya ya. Wong kene ya urung takon apa-apa nek ndekku. Wis do ganggu gawe jotos ya. Ngalih truk bagus. Ora ngreken karo wong kok ngono. Heh, karo meneh ya ngopo kok apa. Ayu wae mung idu ndeke kok wis. Ya wong rada elek-elekane nek ndeke dhewe. Ning ketoke nek udu ndek iki piye ngono lho. Lah piye kowe perasaanmu piye? Ya nyang perasaan kuwi sing marake piye. Kaya nek prinding-prindinge dapurmu prinding-prinding. Bocah kok ora benah.
amargi sawung kaluruk dewa wis netepake jatuh kramanira nggih Bratasena. Iya. Iki ketoke karo sesuk malah urut nek ngene iki, Gong. Sesuk Banjaran Antareja nek urut nek ngene iki malah. Ora. Puntadewa, Bima, Arjuna lan kabeh wae kudu tetep sengkut gumregut. Titi mangsa iki ora ana dalan liya kejaba Pandhawa mung kudu manunggal kanthi meleng pangestimu.